Saiki urung nate tepung no. Ya. Wilujeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu. Wow. Pak napa Mas nih? Yo Mas no kok. Oh, nggih. Mas Dalang sugeng dalu. Nggih, waduh kok suarane kok suara sensual. Wilujeng dalan. Niki asmanipun sinten Mbak? Kula nggih kepengin mudeng kepengin ngerti. Nggih, tepangaken kula Fitria Windawati, panggilan Pipit. Saking Tenggarong Kutai Kartanegara. Tenggarong Kutai Kartanegara. Wah. Nggih, jenengan nggih besus basa Jawi, Mbak. Nggih, belajar. Pengen belajar nggih kudu gelem dipek wong Jawa ngoten. Oh, ngoten. Nggih no karame. Kapan-kapan nggih dolan teng momane teng Jawa teng Nganjuk khususnya nggih dolan teng gubuk kula. Oh, nggih. Mangke kula warai nggih. Warai napa niku? Nggih basa Jawa niku. Oh, tenangane. Pergi basa Jawa niku angel, Mbak. Gesek sithik menika maknane pun beda. Contone jeru kali jeruk niku pun beda. Nggih to? Nggih. Wuru kali wuruk menika pun beda. Nggih. Sing terakhir turu karo keturun ki meh padha. Tak kira arep meleset ning ndi. Mboten nek sekali jenengan nggih mboten meleset kok. Aman. Nggih. Sak menika dateng pundi? Sak menika kasih sekolah napa? Sampun lulus. Sampun lulus. Dengan mboten tanggap kula, tesih sekolah napa? Mboten. Hah? Mboten. Oh ya wis. Lah kula pun disanjangi Dik Cinta. Berarti takon tentang aku berarti. Iya. Dhewe jenenge aku ya weh. Dalang sik pede men. Nggih. Pun lulus nggih. Oh nggih, saking pundi alamate? Tenggarong Kutai Kartanegara. Tenggarong Kutai Kartanegara. Hebat. Nggih. Derek Gegladen iki. Nggih, kula nggih derek Gegladen, Mbak. Jan merek menika. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu, Dik Cange. Nggih. Pripun asmanipun sinten kula nggih dereng paham. Mosok Dik mboten tepang sami nganjuke lho. Nggih, sama Nganjuknya kan tapi kan beda wilayah. Nggih. Dipun tepangaken Dik Cange nami kula Dwi. Oh, Mbak Dwi nggih. Nganjuk. Mboten pangkat panjange napa mboten? Pripun? Pangkat nama panjange napa mboten? Nggih, nama panjangnya sinten? Dwi ngoten. Ya. Dwi Mardianti, Dik. Nggih. Nganjukipun pundi, Mbak? Nganjuke. Bagor. Oh, Bagor. Bagore pundi? Bagore pundi? Buyangan. Buyangan Ngaler. Oh, Kaler. Sebelah situ lho nggih. Nggih. Jenengan tasih alit. Nggih. Mengke lek sawangen. Oh. Ngoten apa, Bro? Nggih sawangen lho mengke jenengan itu. Ngaler mawon nggih. Mboten ora putune kiai ora. Amin. Tapi nami delok nggih mboten napa-napa. Nggih. Survei. Maksudnya survei napa, Mas? Survei napa? Mboten. Nggih survei sinden ngoten. Nggih survei sinden maksudnya nggih sing diajak tanggapan ngoten Mbak. Nggih. Nah saiki sing pojok iki lah iki. Kayak Belandet macan ya. Wilujeng dalu niki Mbak napa Bu napa nyonyah napa nyah-nyoh? Mas ngono ae. Lho. Wis Mas lho ya sapa sing demese sapa kok? Aku nesu aku. Lho. Lah aku nek kene minggu lebon tok. Sik sing apik-apik aku, ha? Sing jelas keteranganmu, Cuk. Saiki ngomong sithik saiki zaman perkaran lho, kok iso lebon tok Mas piye? Maksudnya jare nggo pemeriah ngono tok apa ora ya lara atiku lara lho Mas, atiku lho lara Mas, tenan atiku. Kok iso lara iki lho? Ngateko. Piye to Mas? Piye? Lah jarene aku nggo pemeriah tok aku ikut cadangan ngono wis ora kanggo ngono lho. Yo gak semua ini kan yo pemeriah, aku yo pemeriah ning kene. Tapi sampean saja sio-sio no karo aku, saja enek sing nomor 2 wi lah sing saka Tenggarong wi lah. Oh,
Aja percaya, biyen aku ya dikonokno ngono. Boten. Wong lanang ya ngono kuwi, wong ganteng ya ngono kuwi. Serasa percaya. Nah, ya ora ngono, aku iki dalang tertib kok. Oh ya mungkin lah. Kaya nesu ki wayahe perkenalan sinten namane sinten ditepungaken untuk masyarakat luas ngene kok. Mary. Ya mbok nganggo Mary sapa? Mary guguk kemari guguk Kuwi lak kirek. Lah iki apa? Asu. Malah bombokane. Lah sapa ngaturake apa ke sampean ayo warga Nganjuk. Iya, aku yo nganjuk paron bagor kono kuwi mang guyangan ngalor ya toh. Lah nek nggonku guyangan Idul Fati eneke enggo-enggoan ngulon. Oh. Pokoknya aja langsung guyangan ngulon gak oleh. Kudu ngidul sih. Oh, ngidul sih. Di situ rumahnya. Iya, Wisma nomor 3. Beda. Piye ta wae terang-terangan lho. Layaknya aku tau lewat kono kok sampean koyoke sampean koyoke. Heh? Koyoke sampean kok iso Inggih sugeng dalu Mbak Limbo. Alhamdulillah jenengan ditimbali mriki nggih Mbak Limbo. Nggih, alhamdulillah ngrakataken pas seduluran, Mbak. Iya, tenane golek sedulur tok ning kene. Hah? Lambemu. Tenan wae golek sedulur tok ning kene. Yo. Aku Mas Lepi to, bukan milih sedulur karo apa maksudnya sampean? Lah sedulur karo dhuwit memang lho. Sampean rene iki sing goleki apa? Ya sedulur. Tenan, sedulur lho ya. Sedulur. Oh ya, oke, sedulur. Bapak Ibu jenengan sekseni jenengan nimbali Mas Akbar, cukup seduluran mawon tidak usah pakai apa-apa. Oh, itu seduluran tok. Lah piye? Ning yo piye ngono lho. Lah piye to sepenting sampean dirawuhne rene wis anu tiket pulang pergi, penginapan wis kuwi tok terus ucapan terima kasih. Ya ora mate sedulur apa dhuwit ngono ya milih sedulur sing akeh duwite ngono lho. Cek liyo, gak boleh. Enggak boleh. Injih niki kula nggih badhe ngaturaken matur sembah nuwun kagem bapak-bapak yoga ingkang sampun nyengkuyung. Nggih. Matur suwun sampun nderek ngomong niki lare-lare tasih ajar sedaya. Nggih. Dipliliki wis anyang-anyangan niki. Kula iki lho, Mbak. Dipliliki sing saking Tenggarong kula nggih anyang-anyangan. Lambemu rasah lamis. Jadi lambe-lambene nyapo Bang sadurunge dalang aku mbak apakno aku wis mbok rayu-rayu. Sapa lho ora to. Nggih ngono Mas yo enek sinden ayu kaya widodari panggah sampeyan tante sing tak anu. Ingat tante itu. Niki nggih matur sembah nuwun kagem sederek-sederek saking Bontang ugi saking Nganjuk. Nggih. Benjing nggih wonten acara Kediri. Oh, nggih. Nggih niki nggih sami mirsani. Oh, lha niki nyuwun sewu lho, Dek Dalang Heri. Pak.